Nggone butuh go kae kok enek wong rewangan kae banget ya acara apa. Ha kok aku ra dikandani jan, sik tak ngebet. Bu RT sik kok ya sembrono lho. Ora omong aku nek enek balik. Halo, Bu RT, nggone Bu Teguh ki enek acara apa kok rewangan? Heh? Ya Allah kitanan. Yo lah kok yo ora ngomong ta aku ki. Ya wis aku tak rono sik, untung aku ki outfitku wis yo aku saiki lagi nganggo kimare ndeke oleh bijak anyar engko tak kandhani laton aku ya engko nek mara. Yo sampean wis ning kono. Yo, siap. Ngono kuwi lho senane. Wong tanggane rewangan aku ra dikandhani ngerti kene agek dadi seksi ribut-ribut terus rampung-rampung ya toh. Sing tak nggo Mbak apik ya outfitku ya. Ya Allah, keren toh. Ndak, sik. Sing tak nggo iki jenenge ya sing tak nggo iki jenenge Neswari motif. Jenenge Nemot. Tapi toh, Mbak iki lho motife deloken. Apik tenan ya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Apik ya cara pakainya Mbak gampang. Ya Allah bahane ya Allah Mbak alus tenan iki sing wernane anyar, werna kedaton. Iya, tu biru du nepi jenenge kedaton. Lho Mbak latono, saka mburi outfitku wis bener rung? Ya apik toh? Apik ra Mbak, keren ya. Cepet aku arep anu sik. Ya Mbak.